Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'd. Dumateng Al-Ustaz Abu Najib ingkang satu kinabekten, dumateng para sesepuh, bini sepuh, para tokoh masyarakat, ugi takmir Masjid Al-Hidayah ingkang satu kinabekten, dumateng bapak-bapak, ibu-ibu sedaya jamaah Masjid Al-Hidayah ingkang satu kinurmatan, dumateng adik-adik sedaya ingkang kula tresnani, mugi sedaya tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita memuji dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi izinipun wonten ing kalenggahan sonten dalu punika saged makembal nyawiji wonten masjid punika malih kangge ngrawuhi pengaosan badha maghrib. Salajengipun sholawat garing salam kita tansah kacurahaken dumateng tuntunan kula panjenengan sami Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang satu kinurmatan bilih wonten ing pengaosan sonten dalu punika samangke badhe dipun wedharaken nggih dening Al Ustaz Abu Najib SPD MPD Hafizahullah taala, beliau saking Pondok Pesantren Ibnu Abbas Raken ugi pinangka pembina paguyuban tunas kebaikan Karanganyar kanthi medharaken inggih punika hak kewan lan lingkungan bilih kedahaken bilih agama Islam punika rahmatan lil alamin kanthi irah-irahan inggih punika tresna dumateng titahipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo mangke kita simak sarengan mugi-mugi dadosaken ilmu ingkang manfaat. Para rawuh ingkang satu kinurmatan saderengipun pengaosan kawitan badhe ngaturaken sekedhik ingkang sepisan nggih menika kula pinangka sore atur saking panitia ugi takmir Masjid Al-Hidayah ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng pepanggihan mugi-mugi krawuhan panjenengan sami tansah dipun ganjar pahala ingkang ageng saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun bilih wonten ing kalenggahan pengaosan punika wonten sedekah senek salah setunggalipun warga jamaah Masjid Al-Hidayah. Wonten ing mriki kula mewakili dumateng panitia ugi takmir masjid ngaturaken agunging panuwun jazakumullahu khairan katsiran dumateng panjenengan panjenengan sedaya arupi infak sedekah lan sanesipun. Mugi-mugi sedaya kula tansah dipun ganjar pahala saking ngarsanipun Allah taala. Ugi Allah gantos kanthi rezeki ingkang langkung kathah lan ugi barokah amin. Para ingkang satu kinurmatan, monggo langsung kita midhangetaken sesarengan kemawon pengaosan ingkang badhe dipun wedharaken dening Ustaz dumateng ingkang kinabekten Al Ustaz Abu Najib SPD MPD Hafizahullah taala wekdal kasumanggaken sak cekapipun. Padha Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal huda huda nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah. Kaum muslimin wal muslimat jamaah salat maghrib ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Puji dalasan syukur monggo kita sami tansah kunjuaken dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Zat ingkang tansah paring limpahan nikmat, rahmat, tuwin hidayahipun
dumateng kula lan panjenengan sami. Awujud dalu punika kita sami tasih saged makempat, tasih saged manunggal, saperlu ngupadi undhaing ilmi gayuh imbuhing kawruh. Utawi kita sami tansah nyuwun dhateng Allah, mugi ya kita sami wonten dalu punika pikantuk ilmu ingkang manfaat. Ingkang salajengipun selawat saha salam kita tansah kacurahaken dumateng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang saestu sampun ngeja wantahaken wahyunipun Allah Subhanahu wa taala. Awit saking Al-Qur'an ngantos hadis-hadisipun sedaya kala wau saestu supados manungsa tansah manggihi kabegjan kawilujengan. Saya gesang wonten ing alam donya, langkung-langkung gesang wonten ing alam akhirat. Mugi kita sami wonten ing dinten kiamat pikantuk syafaatipun, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, dalu punika badhe kita nglajengaken rembab nggih menika pungkasanipun utawi pembahasan ingkang akhir magepokan kalian nggih menika hak-hak dalam agami kita nggih menika agami Islam. Wonten kesempatan dalu menika hak datang nggih menika makhluk sanesipun arupi sato kewan saha nggih menika tetumbuhan ingkang gesang lumampah wonten ing saunggilipun bumi kala wau. Sehingga wonten ing ngandhapipun wiyaripun wewayangan langit sarta amparanipun bumi menika asring sanget pandelengipun manungsa pinates namung dumateng sesami manungsa kemawon. Kita sami asring supe utawi kita sami asring lalekaken bilih agami Islam ingkang luhur, agami Islam ingkang agung menika tumurun beto panji kados dene tujuanipun Kanjeng Nabi dipun utus rahmatan lil alamin, rahmat welas asih tumrap sak kabehipun alam. Menika ajaran Islam boten namung kagem anak Adam, ananging ugi kagem nggih menika sedaya menika ingkang damel kula lan panjenengan sami tansah tumindak ingkang ihsan, tumindak ingkang becik sae dhateng kewan lan sanesipun. Mila kanthi menika jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, bilih sampurnanipun iman setunggalipun kawula ugi saged dipun ukur saking kados pundi alusipun budinipun dumateng titah ingkang boten saged wicara kados dene kewan utawa nggih menika tumbuhan sanesipun. Mila kanthi menika sejatinipun sato kewan ingkang rumangkang wonten sak lumahing bumi sarta manuk-manuk ingkang meberaken suwiwinipun wonten ing ngawang-ngawang sedaya wau minangka umat kados dene kita sami ingkang sami-sami piyambakipun tasbih, piyambakipun ugi ngagungaken asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Ananging kula lan panjenengan sami boten saged mireng lan boten saged mangertos nggih menika basanipun kemawon. Ananging piyambakipun ugi tansah ngegungaken Allah Subhanahu wa taala. Tasbih dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah taala, dene kita sami manungsa ingkang nggih menika dipun angkat derajatipun dados khalifah, dados pendamping, dados pengelola, dados pemimpin wonten ing muka bumi menika sanes kagem nggih menika tumindak sewenang-wenang. Tumindak dhateng nggih menika piyambakipun boten adil. Contonipun piyambakipun nalikanipun dipun paringi kebijakan neruk aslingipun alam utawi nggih menika ngrampas kawontenan nggih menika alam ingkang wonten ing nggih menika lumahipun bumi.
Sehingga piyambakipun ngrusak dhateng nggih menika alam kala wau jalaran menapa kesewenang-wenanganipun. Sehingga jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, piyambakipun nalikanipun nuruti nafsu sehingga nggih gunung sak gedhenipun gunung Uhud men nggih tetep dipun tedha. Artosipun menapa? Kekayaan alam sak jembaripun napa kemawon menawi manungsa boten linandesan dhateng wahyunipun Allah, piyambakipun badhe ngrusak dhateng nggih menika alam kala wau. Sehingga jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, syariat Islam, ajaran Islam paring pituduh ingkang sanget nggih menika adil dhateng piyambakipun ingkang ngurungkepi utawi tiang-tiang ingkang wonten sak lingkunganipun. Sehingga bilih asung pakan dumateng kucing kemawon ingkang nembe saweg kaliren utawi paring toya dumateng kewan ingkang nembe melet-melet cengkelaan, dalam ajaran Islam menika dados lumantaranipun nggih menika pangapuranipun Allah Subhanahu wa taala. Kasawangsulipun piyantun ingkang miloro, piyantun ingkang saweg nyiksa sarta ngrusak alam secara dolim saged datengaken lahi sarta laknat saking zat ingkang maha nitahaken alam saisinipun kala wau. Sehingga jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, menawi kula lan panjenengan sami purun sinau saestu piyambakipun boten bakalan nggih menika nuruti nafsu kangge ngrusak dhateng alam kala wau. Kani menika wonten kesempatan dalu menika badhe kita aturaken hakipun makhluk sanesipun kewan lan lingkungan bilih ajaran Islam menika rahmat dhateng sedaya alam. Tresna dumateng sakabehipun titahipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, rahmatan lil alamin, tiyang ingkang nate ngendika rahmatan lil alamin menika tresna dumateng titahipun Gusti Allah. Ing pungkasanipun dalam pirembakan ingkang sampun kita aturaken, hak-hak ingkang lebet dalam ajaran Islam kedah dipun pahami. Bilih rahmat welas asih ingkang dipun bekta dening agami menika boten winates kagem namung umat manungsa kemawon, boten. Ananging kagem makhluk sanesipun kados dene to nggih menika sato kewan sarta tetanduran lingkungan alam ugi nggadahi hak ingkang kedah dipun hormati dening tiyang mukmin sanesipun. Kudu dijaga, kudu diopeni. Mila kanthi menika Islam ngajari bilih alam semesta menika sanes namung barang ingkang mati ingkang saged dipun eksploitasi utawi dipun perah sakarepe dhewe, boten. Ananging wujud titahipun Gusti Allah ingkang sami-sami piyambakipun ugi tasbih, gegodhongan utawa tetanduran utawa nggih menika kewan piyambakipun ugi sami tasbih nyucikaken dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi caranipun piyambak. Mila kanthi menika setunggalipun mukmin ingkang jero tauhidipun, ingkang lebet keyakinanipun piyambakipun badhe nyawang alam saisinipun kala wau kanthi pandelengan ingkang welas lan asih. Nggih. Saben godhong ingkang jiblok, saben semut ingkang jumangkah sarta saben toya ingkang mili sedaya menika ciptaanipun Gusti Allah, sehingga tresna dhateng ciptaanipun Allah minangka tresna dhateng Allah Subhanahu wa taala piyambak. Mila kanthi menika minangka wujud tresna dhateng Allah, kita sami maringaken hak-hakipun. Hak dhateng kewan, hak dhateng tetanduran ingkang saestu lingkungan kala wau dipun ciptaken kagem kepentinganipun manungsa. Ananging manungsa ingkang dipun pasrahi tugas minangka khalifah, pemimpin, pengelola ing bumi ingkang wajib makmuraken alam saisinipun kala wau dipun awisi keras damel nggih menika kerisakan. Mila kanthi menika wontenipun banjir bandang, wontenipun nggih menika kedadosan nggih menika bencana alam sedaya kala wau ora liya
merga polah tingkahipun manungsa piyambak ingkang namung mburu nepsu kangge ndamel nggih menika nuruti inggih menika kemauanipun sehingga mboten gatosaken kaitanipun bilih alam kedah dipun lestantunaken utawa nggih menika kewan ugi tansah ugi dipun jagi. Kula kanthi menika wonten setunggalipun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam perintah supados asih kinasih supados tresna lan asih dumateng makhluk wonten ing bumi. Kados dene dipun riwayataken dening Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu taala anhu piyambakipun Kanjeng Nabi ngendikaken ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Wong-wong kang asih kinasih, wong-wong sing welas asih bakal dipun paringi rahmat dening Zat ingkang maha welas lan asih. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Padha welas asih marang sapa wae lan apa wae ana ingkang wonten ing sak lumahipun bumi mesti Zat ingkang ana ing langit bakal welas lan asih marang sira kabeh. Sehingga jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah kanthi dalil kala wau Kanjeng Nabi ngemutaken dhateng kula lan panjenengan sami manungsa ingkang tauhidipun kiyat, keimananipun kokoh lan bakoh, piyambakipun kedahipun tansah nggih menika welas lan asih dhateng makhluk ingkang sampun sumebar gesang wonten ing saklumahipun bumi kala wau. Sehingga jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala wonten hadis kala wau dipun terangaken wonten Tuhfatul Ahwadi bi Syahri Jami' At-Tirmidzi panyeratipun Syekh Muhammad Abdurrahman Al-Mubarakfuri piyambakipun nerangaken bilih tembung man fil ard sapa wae apa wae ana ing muka bumi menika nggadahi teges am utawa umum utawa nggih menika menyeluruh ingkang dadosaken menika nyakup tiyang ingkang mukmin, tiyang ingkang kafir, sarta kewan ingkang jinak kados dene kucing, wedhus lan sanesipun, sarta kewan ingkang galak ingkang boten bebayani dhateng kula lan panjenengan sami. Kedah dipun welas lan asihi jalaran menapa? Wujud welas lan asih dumateng kewan inggih menika mawi maringi pakan, maringi toya sarta mboten paring beban ingkang ngungkuli wates kegiatanipun. Kula nate mirsani wonten media sosial wonten negara nggih menika negara timur Timur Tengah utawi negara wonten luar negeri. Nggih wonten tiyang ingkang ginakaken jaran kalau kangge ngangkat kangge nggih menika beto barang-barang kala wau wonten jaran ingkang turu, ingkang lara-laranen, ingkang lakune sikile pincang kemawon tasih dipun ginakaken. Wonten setunggalipun tiyang ingkang tasih gadhahi raos welas lan asih. Jaran-jaran sing dinggo beto utawa sing ngangkati barang sing lara kuru tur sing nggih menika pincang kala dituku, ditumbas. Saperlu napa? Diopeni, diobati, didandani. Sehingga menika ngimutaken bilih kula lan panjenengan sami ugi kedah mekaten kahananipun. Sehingga ngimutaken kita sami menungso ingkang gadhahi keimanan ingkang kiyat tentunipun langkung tresna lan asih dhateng nggih menika makhlukipun Allah wonten ing muka bumi kala wau. Bila kanthi menika jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, hadis menika dados landasan teologis anggenipun konservasi alam sarta perlindungan kewan kala wau lebet ajaran Islam. Wong-wong ki mau njaga ngalam utawa tansah nggih menika nglindungi sato kewan menika salah setunggalipun ajaran saking ajaran Islam. Sehingga jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah menawi jenengan mirsani wonten sato kewan ingkang nggih menika mesakni utawa nggih menika betahaken pangupen jenengan pendet menika mbuktekaken jenengan tresna dhateng nggih menika sesaminipun utawi makhlukipun Allah Subhanahu
wa taala. Bila kan menika hak kewan pikantuk panganan, pikantuk pangayoman. Sing ngopeni manuk aja gur ngopeni mergo seneng karoan nggih menika ocehanipun. Utawa mergo seneng kok nek dilombane gen menang boten. Ning mbotekaken bilih kita sami dipun perintahaken dening Allah supados menapa? Nresnani bilih nresnani kewan, bilih ngopeni kewan menika setunggalipun perintahipun Gusti Allah. Sato kewan ingkang dipun ingu dipelihara utawa kewan ingkang sobo ingkang liar menika nggadahi hak kagem pikantuk kawilujengan sarta kabetahan dasar kados dene toya lan panganan. Syariat Islam kanthi gumathok, syariat Islam kanthi cetha lewa-lewa piyambakipun neptakaken ajaran Islam kalau netepaken li sapa wae kang ngingu kewan ning boten maringi pakan utawi dikurung ngantos mati keluwen piyambakipun badhe mlebet neraka jahanam wal iyadu billahi min dzalik. Asa wangsulipun menawi asung toya kagem segawon anjing utawa kirik kemawon nggih menika saweg kirikipun melet-melet kelak kemawon saged dadosaken sebab tumuripun rahmatipun Allah, ampunanipun Allah dumateng dosa ingkang ageng. Sinten kala wau seorang pelacur ingkang dipun ngendikaken dening Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pelacur ingkang mesakne ngerti kewan ingkang melet-melet khususipun kirik kala wau dipun paringi unjukan, dipun paringi menika pangomben, menika dados ampunanipun Allah Subhanahu wa taala. Menika jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten riwayat ingkang misuwur babakan tiyang istri nakal utawi pezina saking Bani Israil ingkang dipun apura dosanipun amarga nguculi sepatune kanggo njupuk banyu saka sumur sing jero lajeng nggih menika diombekne marang nggih menika segawon ingkang melet-melet utawa sing ngelak kala wau. Minangka bukti ingkang nyata bilih perbuatan ingkang sepele tumrap kewan kemawon saged nggadahi aji ingkang luar biasa sarta welas asih dhateng nggih menika timbanganipun Gusti Allah wonten ing dinten kiamat. Punapa dipun lebetaken surganipun Allah. Senajan piyambakipun pelacur pezina ning atinipun tesih nggadahi raos asih utawi welas lan asih dhateng sato kewan kelawah. Jamaah ingkang dipun mulyakan Allah. Perbuatan menika Gusti Allah ningali keikhlasanipun sarta rasa welas asih ing saklebetipun kalbuning tiyang wau sehingga nalikanipun nulungi titah ingkang asor sarta asring dipun sepelekaken ning menika jalaran keikhlasan lan jalaran welas asihipun Gusti Allah paring ampunan dhateng piyambakipun nggih menika pelacur utawi wanita pezina ingkang nggih menika saweg ngombeni segawon saking nggih menika sepatune njipuk banyu lajeng diombekne kalian kirik kala wau. Jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, ganjaran ingkang agung ingkang asung paring pakan kewan kados dene dipun riwayataken dening sahabat Abu Hurairah saking Bukhari lan Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikaken faqalu ya Rasulullah wa innal lana fil bahalimi ajran. Sahabat banjur nyuwun pirsa, "Do Rasulullah, apa kita sami oleh ganjaran, oleh pahala menawi ngapiki, menawi nggih menika tresnane dhateng kewan-kewan?" Faqala fi kulli kabidin radbatin ajrun. Ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, bilih saben ati kewan sing teles tegesipun makhluk ingkang tesih urip menika wonten ganjaranipun. Sehingga jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Perkawis kula ngempetaken dhateng kula lan panjenengan sami. Ngopeni kewan ati sing jek teles diuri-uri, dikei pakan, dikei ngombe. Utawa piyambake utawa kewan kala butuhke ganjaranipun ageng. Ngendikanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Wonten nggih menika kitab Syarah Fathul Bari, Syarah Sahih Al-Bukhari dipun serat nggih menika Al-Hafidz Ahmad bin Ali bin Hajar Al-Asqalani dipun terangaken bilih kulli kabidin fi kulli kabidin radh, saben ati ingkang teles menika minangka kiasan utawa majas kagem sedaya titah ingkang gadah nyawa sarta mbetahke toya utawi mbetahke pakan. Ngaten nggih. Menika ingkang dipun maksud sedaya ingkang butuhne banyu ya kuwi mau tumbuhan utawa maneh kewan menika mbetahaken nggih menika toya utawa mbetahaken pangan sedaya kala wau Ibnu Hajar nukil saking para ulama bilih hadis menika dados anjuran utawa sunnah kagem nindakaken tumindak ingkang ihsan. Ihsan kalau tumindak ingkang paling becik dumateng sedaya kewan kajawi kewan-kewan ingkang dipun perintahaken kagem dipun pateni. Kejawa kewan-kewan ingkang dipun perintahaken kados dene dipun pejahi. Kewan punapa kala wau? Kados dene menika ula, tikus sarta asu ingkang galak ingkang bebayani menika dipateni mboten napa-napa. Jelaran punapa? Menika perintahipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ning sanesipun menika kedah dipun uri-uri diopeni. Sehingga jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, bila kali menika monggo kita sami tansah nyuwun dhateng Allah mugi manah kula lan panjenengan sami tansah nggadahi raos welas lan asih dateng nggih menika makhluk sanesipun manungsa. Ingkang salajengipun semanten ugi kita sami nalikanipun nyembelih kewan, nalikanipun meragat kewan ugi dipun perintahaken kanthi nyembelih ingkang ihsan, panyembelihan ingkang becik. Senajan Allah sampun ngalalaken dening daging sato kewan kados dene sapi utawi wedhus utawa pitik gitu kangge dipun dahar, nanging proses medhot nyawanipun kewan kala wau kedah dipun lampahi mawi perbuatan ingkang ihsan utawi kesaenan sarta etika. Dados wis kuwi barange karom, mateni cara karom. Jenengan nate mirsani? Kirik. Kirik kuwi barang sing karom. Matenine ya kanthi karom, kapane. Iki keplaki sirahe, ditutuki sirahe. Jarene nek ditutuk sirahe, iwake tambah ganas. Nauzubillah min dzalik. Padahal kita dipun perintahaken nek nyembelih kanthi ihsan sing becik nalikanipun medhot gulune. Sehingga jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, Islam boten ngeparengaken manungsa kala wau tumindak kasar utawi menapa miloro dateng kewan saderengipun dipun sembelih. Saderenge disembelih. Lele. Lele kalau nggih kadang-kadang ada disembelih ngeroncah-ngeroncah. Hidup tok sirahe sik. Lah menika ndadosaken pepeling kula lan panjenengan sami. Kanthi cara ingkang alus, kanthi cara ingkang ihsan. Sehingga ampun ngantos kula lan panjenengan sami kanthi nepsu hawa nepsu ingkang boten nggih menika dipun ukur ndamel kula lan panjenengan sami cilaka. Nauzubillah min dzalik. Mila kanthi menika kewan ingkang gadahi hak kagem dipun sembelih mawi cara ingkang paling rikat, pitik setitik atau paling setitik nggih menika ngraosaken sakit. Mila wonten nggih menika nalikanipun ajeng Idul Adha utawi nggih menika kurban kathah rencang-rencang ingkang sami piyambakipun paring nggih menika pangertosan. Caranipun nyembelih, caranipun ngungkal lading sedaya kala dipun tedahaken supados punapa supados piyambakipun tansah nggih menika nggadahi perbuatan ingkang ihsan dhateng nggih menika sato kewan kala. Ampun ngantos miloro dipun ekek-ekek nyembelihipun menika ndamel tambah loronipun. Sehingga dadosaken pepeling kula lan panjenengan sami wonten trikipun, wonten teorinipun, wonten tata caranipun sing damel kula lan panjenengan sami nggih menika ngurangi loronipun nggih menika sato kewan ingkang nalikanipun dipun sembelih.
sarta ginakaken lading ingkang sangat landhep supados menapa piyambakipun kewan kala wau boten ngraosaken laranipun nemen. Sehingga jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala menika hak ingkang kedah dipun tunaiaken. Kanjeng Nabi ugi ngawisi ingkang linanggung ngasah lading wonten sak ngajengipun dhateng kewan ingkang badhe dipun sembelih. Jenengan ngasah pisau wonten ngajengipun ning ngarepe kewan men boten angsal, gitu. Menika ngemutaken dhateng kula lan panjenengan sami bilih kita sami tansah gadahi ihsan. Ampun ngantos malah jenengan kepara ngungkale ning ngarepipun sehingga dadosaken nggih menika tambah diris-iris atinipun. Senajan nggih mboten saged guneman kados dene kula lan panjenengan sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam piyambakipun paring piconto bilih mboten angsal nalikanipun asah-asah lading wonten sak ngajengipun kewan ingkang badhe dipun sembelih kala wau. Sehingga menika dipun wastani li perkawis kala wau mateni kewan ingkang kaping pindho. Nggih. Apa malih jenengan nggih wis nyembelih kewan diuncalke marang kewan sing jek urip. Menika kados dene perkawis ingkang boten kepareng kedah dipun ati-ati, kedah dipun jagi ampun ngantos kula lan panjenengan sami tumindak ingkang jalari Gusti Allah mboten ridho dhateng kula lan panjenengan sami. Menika dipun perintahaken dening Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dipun riwayataken Saddad bin Aus radhiyallahu ta'ala anhu piyambakipun paring dawuh, innallaha katabal ihsana ala kulli syai'in. Sak temene Gusti Allah wis netepake, Gusti Allah wis merintahake ihsan tumindak becik dhateng samu barang perkara. Fa idza qataltum fa ahsinu qitlata. Mula menawa sira badhe mateni ing peperangan utawa kisos patenana kanthi cara sing becik, nggih. Patenana kanthi cara sing becik tur sing cepet. Aja ndadekke dilara disiksa. Sehingga menika ngemutaken dhateng kula lan panjenengan sami. Wa idza dabahtum fa ahsinu dzabaha. Lan menawa sira badhe nyembelih kewan sembelihan kanthi cara ingkang becik ugi. Wal yuhidda ahadukum syafaratahu falyuhrih dabihatahu. Ndalah salah siji ning sira ing antaranipun panjenengan nglandhepaken pesone lan nyenengaken maringaken utawa ngringanaken rasa laranipun nalikanipun dipun sembelih. Sehingga jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah taala kathah teori-teori ingkang saged kula lan panjenengan sami pendet anggenipun nyembelih kewan utawa meragat mendo utawa meragat lembu sedaya kala kanthi cara ingkang ihsan. Sehingga jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah taala, Imam An-Nawawi rahimallahu taala nerangaken bilih hadis menika klebet hadis al-jami'ah, hadis ingkang ngimpun luas sing agami, hadis ingkang gadai penemu agami ingkang linangkung kudu digatekke. Tembung yurih dabihatahu tegesipun nglipur sarta nyuda rasa sakitipun mawi kula lan panjenengan sami nglandhepaken peso ingkang badhe dipun kangge nyembelih dhateng kewan kala wau. Ampun ngantos borok kanthi peso ingkang tumpul boten medhot gulune utawa nggih menika saderengipun nyawane bener-bener ilang. Sehingga jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala menika perkawis ingkang kedah dipun gatosaken. Para ulama salaf netepaken tumindak kasar dumateng kewan ingkang badhe dipun sembelih minangka tumindak ingkang makruh, tahrim utawi malah haram menawi dipun sengaja nyiksa kala wau. Kila kane menika wonten panjenengan senajan dolani anake ampun ngantos gitu. Nyekel kewan dicancang buntute diupeng-upengke. Dicancang sriwine nggih dipun pitang-piting ampun ngantos. Menika ndadosaken pepiling dhateng kula lan panjenengan sami supados tumindak ihsan dhateng sato kewan. Ingkang salajengipun jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, larangan nyiksa lan dadosaken kewan minangka dolanan kados dene ingkang kita aturaken. Lah ajaran Islam ngawisi kanthi keras tumindak nyiksa kewan ngurung tanpa dipun paringi pakan utawa dadosaken kewan minangka sasaran target dolanan
sarta panahan. Nah, ing zaman jahiliyah asring lari-lari utawa tiang diwasa ngiket manuk utawa pitik lajeng dipun panah, dipun damel menapa nggih menika sasaran ngantos mati namung kagem tontonan utawi nggih menika geladen kemawon. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nglaknat sinten kemawon ingkang ndadosaken makhluk bernyawa minangka gerat sasaran tembak kagem dolanan. Utawi kalebet ingkang larangan menika inggih menika adu kewan, ngoten. Adu pitik jago utawa nggih menika adu kewan kangge nggih menika sruduk-srudukan ngoten. Kados ini perkawis kala tumindak menika ngandung unsur dolim nyiksa kewan supados tarung dumugi mati utawa dadi tatu utawa nggih menika lara ingkang parah. Sarta asring dados ajang judi ingkang dipun haramaken naudzubillah min dzalik. Kewan-kewan kasebat badhe nuntut tiyang ingkang miloro panjenenganipun wonten ing pengadilan wonten ing dinten kiamat. Siksaan alit dumateng kucing kemawon saged nglebetaken tiyang estri ingkang sregep ngibadah dumateng siksanipun neraka langkung-langkung piyambakipun sengaja anggenipun adu kala wau. Sehingga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngimutaken dhateng kula lan panjenengan sami. Bilih lewat Abdullah bin Umair wonten tiyang ingkang ngurung kucing boten keipakan. Piyambakipun ngendikaken, "Uddibat imra'atun bi hirratin sajanat hatta ma'atat." Ana sawijining wong wadon kang disiksa amarga siji kucing kang dikurung dipenjara nganti mati. Auzubillahi min dzalik. Pada khalat fihan nar banjur dheweke mlebu neraka amarga kucing sing dikurung ora dikeipakan nganti tekanipun pati. La hiya at'amaha wa saqatha idjabahat. Lajeng dheweke ora menehi pakan utawa ngombe kucing kuwi mau nalikanipun dipun kurung lan ora uga nguculke kucing kuwi supaya nggih menika lunga golek pangan utawa nggih menika golek omben-omben ning malah kepara dikurung terus nganti tekanipun pati. Naudzubillah. Imam Ibnu Hajar njlentrehake bilih riwayat menika wujud dalil. Bilih dalil nggih menika kewan ugi gadah hak ingkang kedah dipun hormati sarta kisos wonten ing dinten kiamat. Wanita kasebat dipun siksa neraka namung merga setunggal kucing ingkang nedahaken bilih dolim dumateng makhluk ingkang boten saged bela diri menika dosanipun awrat sanget ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Boten saged nggih menika endo, boten saged nggih menika bales, olah boten saged nggih menika ngruncal ananging nggih menika kanthi lemahipun menika ndadosaken malah piloro ingkang ageng. Al-Qadiyat nedahaken bilih menawi dolim dumateng kucing kemawon saged dadosaken mlebet neraka punapa malih dolim dumateng manungsa utawa sesama muslim. A'udzubillahi min dzalik. Jamaah ingkang dipun muliakan Allah ingkang pungkasan, jagi lingkungan, tetanduran lan sumber banyu saking kerusakan. Lho kan menika wonten zaman rumiyin. Sak menika napa tesih? Tiyang ingkang nguri-uri punden. Diuri-uri punden kalau mboten dalam rangka piyambakipun paring sesajen. Ananging menapa piyambakipun ngertos bilih nalikanipun wonten sesajen ingkang dipun simpen dhateng mriku wontenipun nggih menika buah-buahan, wontenipun trasi menika awujud bilih buah-buahan nalikanipun sampun bosok menika badhe nuwuhaken punapa probiotik ingkang badhe njagi resikipun toya kala. Semanten ugi nggih menika trasi menika sumber probiotik ingkang sae. Ning nggih menika lambat laun ilmu sing boten dipun mangertosi bilih kanthi nyajeni wit gedhe menika nyajeni sing nunggu. Padahal boten awujud punapa supados sumber toyanipun tambah resik tur wong arep piye-piye wedi. Oh kuwi mau nek sing nunggu. Ning gandeng nggih menika lambat laun dadosaken tiyang kula mboten sinau lan mboten ngerti tujuanipun muri-uri punden ben resik piyambakipun ngantos sak menika malah disembelih pitik. Jalaran punapa enten sing nunggu. Lah menika ingkang dadosi cilaka dhateng piyambak.
Maksudipun dipun jaga, dipun pelihara, wontenipun sumber air supados tansah nggih menika berkah, tentunipun diopeni tetanduran-tetanduranipun. Ditanduri tanduran-tanduran sing dadekne nyerep banyu. Kados dene wonten nggih menika Gunung Lawu, wonten nggih menika Tahura. Tahura kala wonten proyek ingkang luar biasa. Zaman rumiyin nandur kala nggih menika jutaan bibit. Jutaan bibit dipun sebar, dipun openi. Lajeng nggih menika nandur punapa wit pring utawa deling. Jalaran menika ingkang ngandhut nggih menika sumber-sumber banyu ingkang kathah. Sehingga wonten nggih menika terang ingkang panjang. Alhamdulillah daerah pesisir utawa daerah kaki Gunung Lawu boten ketelasan toya. Rumiyin radi ketelasan ngantos nggih menika piyambakipun kudu njaga, kudu nurut, nek ra diturut ya dipedhot ning dalan. Ning sak menika alhamdulillah senajan nggih menika terang, senajan nggih menika musim kemarau, alhamdulillah menika tasih saged nggih menika mancaraken toya ingkang ageng. Ngantos sak menika bendina kala wau ewonan ton nggih sing diusung truk banyu kala wau saking Kemuning ngantos dugi pundi-pundi menika mujudaken sumber toya kala kedah dipun openi, dijaga, dipelihara. Kanthi punapa tetanduran-tetanduran kala tansah dipun openi, ditambahi meneh nek wis ngetok siji ya nandur senes liyane. Supados punapa menika ingkang njagi lestarinipun alam kula lan panjenengan sami. Jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, boleh mekaten lan semanten ingkang kita aturaken magepokan kalian hak datang sesaminipun datang nggih menika alam ngimutaken kita sami bilih saestu ajaran Islam kula ajaran rahmatan lil alamin ingkang tansah njagi datang nggih menika kahanan donya kala wau supados nentremaken manfaati migunani dhateng manungsa gesang teng alam donya khususipun lan dumateng nggih menika kewan sanesipun utawa makhluk sanesipun. Wallahu taala alam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sekap semanten kirang langkungipun nyuwun pangapunten kebilih mekaten ingkang saged kita aturaken. Kebilih wonten setunggal buku ingkang saged kula paringaken dhateng panjenengan sami. Wonten pitakenan ingkang jenengan kedah dipun jawab gitu. Nika buku niku sami ingkang kados kita waos gitu. Pingin nembe rampung cetak setunggal nembe nggih menika kita bukuaken setunggal dereng kathah menika kagem bapak-bapak utawi ibu-ibu ingkang saged jawab pitakenanipun. Pitakenanipun namung gampil. Gampil sanget. Punapa? Nggih. Ingkang sepisan lan ingkang pungkasan pitakenanipun punapa hak ingkang dipun paringaken dhateng kewan nalikanipun dipun sembelih. Napa? Oh nggih ibu-ibu piyambak sing wingking jawab. Napa Bu? Tidak menyiksanya. Selain itu ada ketika mau menyembelih. Tidak menunjukkan pisaunya. Sebelum menunjukkan pisaunya. Nggih, jawabanipun diasah pisaunya yang tajam salah satunya ya. Kemudian tidak mengasah di depannya nggih. Monggo insyaallah barakallahu fikum. Nika hadiah kagem ibu-ibu ingkang inggih menika njawabitaken. Wabillahi mekaten Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, kirang langkung ngapunten. Akhiri subhana Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.